Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih kalian warga Topeng Ireng Sumbing Rimbang ingkang kaleres mijil saking Dusun Krito Desa Kalijoso Kecamatan Windusari Kabupaten Magelang. Kula sakadang angrestreni pamundhutipun sedaya masyarakat Dusun Krito bilih ing wedal menika kaleres mangahi bagya anggenipun halal bihalal. Bilih kula sakadang saking warga Putra Seni Sumbing Rimbang anggen matur parisuka kirang merna penggalih panjenengan sami. Kula sakadang tansah nyuwun agunging samudra pangaksami ing pangajap mugya kula sakadang weget damel napa penggalih panjenengan sami mrimpah mreksa sugeng mriksani ngantos pari para.
ati doa kayu kata hati omong kamu iso gawe tetreme hatiku biar nate janji tak ugemi ora bakal lali tur kelingan jroning ati sabeda ing bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit dipomurine malah nganyelake among pak mujiku muga-muga ra ono rupeta saungkure nggonmu lunga ora kandha-kandha kusumaning ati doa ayo kang dadi ati omong tekomu bisa gawe tetreming hatiku biyen ate janji tak ugemi ora bakal lali atur kelingan jroning ati sabedaing budi ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda sebab wektu iki kanggo maringati mirat Kanjeng Nabi Muhammad kang suci lan kabeh kancaku yen pinuju mlaku adu lagu-lagu kancane bersatu aja sedulungaran kudu sing aturan muda kaya kewan mung rebutan pangan aja padha gelo aku ingkang jaga kancane pemuda sing rupane ala najan rupa ala nanging rasa padha mula dipilolo kancane pemuda kancane kula niki rupa amoteni nanging ijen santri mula aja wedi wong weling kawula dateng para mreksa sampun ala-ala awet tunggal bangsa lan weling kawula dateng para mreksa sampun sami nyadat mangke ndak maksiat kados sampun cekap lagu-lagu kula menawi lepat nyuwun pangaksama sang dewi katon lam-lambi ambabar wangi sepi arup kembangnya meladi dasar bulane dadari wong bagus sedya rumaksa nolo sasak kapyo ring kartika
jroning sepi cahayamu madangi saratri satya kembange ati angen-angen kula ana tawang miteri tanpa wangenan lumaku nembus marang kabagyan banget manising sinawang wong ayu setya rumeksa nolong sasat apyoring kartika dadya pustita ing netra angsa kepitresna rasa tresna kang sejati manggiya lestari akitung tembang suci yang semi sakjroning sepi cahayamu madangi saratri satya kembange ati angen-angen kula ana tawang miteri tanpa wangenan lumaku nembus marang kabagyan angen manis sinawang pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu ini jatuh merah Kanjeng Nabi. Karena waktu ini jatuh merah Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Sapa wong urip kang ora gelem meringati. Sapa wong urip kang ora gelem meringati maring merat Muhammad Nabi yang suci. Wis yen wis mati dicemplungke ana ing geni. Yen wis mati dicemplungke ana ing geni kang aran neraka salawase ora mati. Mula waktu ini arane hari sawalan. Mula waktu ini arane hari sawalan kanggo meringati najan rupa kewan kudu melu perayaan supayane akhir bisa entuk karomatan. Wis to ayo kanca galakan lagu baru. Wis to ayo kanca galakan lagu baru. Sebab wis mangsane kita barisan dalam maju. Mula ingkang alon aja nganti kesusu. Mula ingkang alon aja
aja nganti do kesusu pundak ora becik sarta maneti ketuyung atos sampun cekap kados atur kawula atos sampun cekap kang dados atur kawula kula badhe ngantos critaning urip ing donya pramila yen lepat nyuwun gunging pangarsama pramila yen lepat nyuwun gunging pangarsama sedaya para kanca pemuda saking Sumbing Rimba. Tak liwati nalikane langit mendung kutha Ngawi sandang gagah wis kinure jodeng ati saben liwat aku ora bisa lali ulati isih kaya Ulati isih
tresnanku rinenggo tepur